Karep jiot gajian FB Prod nang link guys. Lah wong anu nembek gelem jiot guys. Hehehehe. Singkat cerita gue wis nang perak link kae linke nang seberang SD guys. Ucuk wis mlebu nang jero link. Tapi nyong arep ngecek guys wis mlebu apurung jere Mbak Link oli. Alhamdulillah ternyata wis mlebu guys. Dadi tak jiot kabeh sisan guys. Lumayan kena nggo becer. Sing urung gajian, semoga pada gajian ya guys. Dan sing wis pada gajian, semoga lancar terus saben wulan gajiane, amin. Kie inyong agi ngenteni duite diitung nang Mbak Link guys. Ya sabar lah ya. Wong agi diitung. Alhamdulillah, kie duite guys. Tara.